Lani yo bener ama nggo seragam. Nek sik menangan ngono nggo seragam. Ning lawani bayar kowe. Kowe tak bayari kowe. Ndi? Jajane. Cuaca pagi. Kae menungsane kae. Minggah sik takon jipuk. Ra manut karo sing ngengu ya kono kowe. Manut karo sing ngengu jipuk. Gitu ya. Ra iso nek nggo kabeh. Persiapan lomba kayak dicas kabeh. Wonge ya kayak dicas kabeh, didis kabeh kae. Menuju Perkopian. perkopian karo teh karo gantangane. Iki njero ana swidak pira ya? Munyukane Agung. Munyukane sapa? Heeh. Kurang Jawa yo. Apane? Oleh kono yo rekoso. Iki tambahan paling iki. Ini durene nanti nyebut ini lho. Kok apa? Alune kae apaan? Ketemu. Apane kae? Tikete barang. Engko Pemesanan tiket. Ayo. Oke. Tiga 95. Ya. Jadi Kristiawan ini 200 pasti satu. Wis do dikumpul ke tuh. Urung kok kowe PLN iki pira ngono pira kuwi? 650 itu. Antok kae dianu. Bulan. Hah? Pira jan? 650. 650. Engko dianu. Yo iya kok. Anu bocah. Rijal ketambahan ki loro. Isi piro poin piro? Jujur aja, ini kayak ngiler kopi. Pagi banget Ran. Pas, gimana rasanya Mas? Mantep. Patel. Bayar. Kali mau tambah 100 piro mau? 15. Gitu. Satu sweet. Ya. Oke. Cocok. Iku calo. Ayo ki, kenapa wis dijaluk lho, Pak? Kita orang ngerti.
Sing 30 poin, Bro. Liyane Selawi. Selawi ini 350. Sing 20, 20.000. iki tak jupuk iki. Oke, siap. Asem iki, Bro. Yo, mulai berdatangan. Ah, nggih monggo. Baik, pesertane Borobudur, Pak. Latihan apa? Ora apa-apa. Ora kaya biasane. Ora apa-apa. Biasa nih kali. Dolanan Manuk men apa men penghibur tenan. nguntuli lah, Pak. Iya sing jewek sing elek-elek. Apik-apik kan. Menggereng. Kok wis keweran. Biar dimuai tak ada poinnya. Biar mulai mulai. Ora ora tekan kono kasihan, Pak. Nomornya sampai sini juga. Oh. Iki nambah rong, 50 Pak Om. Buang ya lho. Nek wong tuwa-tuwa ya ora temu. Ya tak bayar iki. Ora ono paku kok mampu. Oh iya. Apa ngene belum sesuai rapat. Aku ora penak to, ya wis kok. Wong ki arek nang gantang kok. Ha iki ini Ditemukan ngono wae engko ngono apa kowe. Wong sing engko ana kuwi. Pak Lurah melu minum turane wae. Pak Lurah iki wisan. Men Pak Lurah iki. Kowe Iya, gara melu ndi. Kurang opo ya kok tasih gampang. Ya Mas. Tasih iki ngene. Sampeyan kelas kos poin kasih Mas. aku 350 250 350 250 150 100. Melu 5 melu les poin ora? Poin kok ora Pak Lurah. Rusak turun 150. Mas, bawani kita mau. Nomore padha wae sik 12 wae. Nah kuwi ana 12 to. rapi dia. Heeh. Ngisore iki nah. Ngono wae engko. Nah kuwi kayak gitu. Karo 100. Jaga ora. Jaga ora. Bagian tiket. Sik kok sik elang kok jahono engko. Oh sik ora mang turun. Nggone santai-santai. Oh sik. Heeh.
Satu aku wis ono iki. Jebol loro. Kakean. Ora sing enggak mangkat tuh. Ane kita sih ning jenengan 3 Masuk Pak Dewi. Mumpun to. Lu ana wae, dosa iki jenengan. Ora iki wis murah los apa poin 1. Ini 30. Lawe. Lawe to. Kayu. Oke. Matur suwun. Kurang ora. Pas to? Mas. Kuwi gorene wae kuwi. Tak ngeliat. Iso hitungan ya to. Yo kuwi engko melu iki. Kowe titik aku saya ketemu. Yo melu iki apa melu ya? Ayo melu kuwi kena. Iki lurus ya. 40. Nggih. Untuk pirang pas poinnya loro. Iku titik saya ketemu.